profesional sound system dalu punika hanimbali Dimas Niken Salindri. Nanging sakderenge dumateng Bapak Ibu sedaya niki wau pesene Dik Niken niki wau jere niki pirang-pirang dina diet lare niki iki mau cekel-cekelan tangan karo Mbak Nanda iki lho awakku serong dina iki wis ra mangan iki lenganku mundhak cilik ora kok iso kaya kaya ngono kuwi. Nggih, niki mungkin niki wau kalih Bapak Soleh ya wis digawakne duka cok bakal karo kembang telon niki nggih genepi jangkepe Dimas Niken Salindri. Kados napa keridanipun Dimas Niken Salindri, monggo kita hampir sani nganti paripurnanipun lelampahan. Bayangkara sampun sak.
Adinda Dimas Niken Salindri. Kene Adindane yo. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe. Aku gak nganggep sampean iki. Anu lho kan apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok. Enggak ngono bar iki wis enggak apa-apa wis ngono maksud kuwi. Panggammo anu apa tak sangoni 100 piye? Iya. Kowe iki karo duit kok rumah saya kok masuk. Kok maju kene. Lah maksudku lha piye to? Kalau mau kendangnya gitu ya. Iki Banyulan lama sih lek gak lucu ditenono ya weh. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kan malu saya. Kok tetake. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek nyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Iso kakek lho. Koyo om kalau bahasa lek mbak itu bahasa Mas Deni. Heeh. Sampeyan celuk Deni kenek, sampeyan celuk Den kenek, sampeyan celuk Ni ya kenek. Penak iki. Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Pas Den tikus lah. Mas Den, tahu enggak ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas kayak undangan. Masuk ini. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh surat kuasa jebuk BPKB lho. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Kene iki lek nek kur iso aku kanggo. Kijangku sapa sing bayari? Sembrana sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndake. Aku ki mau undangan iki. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Iki mau undangannya iki lho jenenge. Iya, heeh, undangannya sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia ngetake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Bana lho. Oh, jadi celuk. Ya, aku digoreng diganteni. Wow, Pak D mau pun mriki. Pak D yo iya, Terus saniki sik terima tamu. Terima tamu. Disuruh sini lagi. Ya, Pak Susilo Badar ini salah satu guru saya juga. Masa apa kowe jenenge guru? Guru tenan kan? Guru tenan. Masa apa ta? Koyo masa guru tenan aku keren sikilku mau idet lho. Sikilku ngomong. Lah iso sikil kok kan ngomong lho ya apa karo orang rasa dadak ngidet ngopo ya? Mandek ora loro lah Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita ero. Iki lek gak niken iki gak enak lho ngene. Angke dikowencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Wong enek. Artis sing ngomong kok iso Malah bahas entat. Larang udan. Entat yo seneng aku menang. Kayak kancane ngrembug. Malah diopong kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngatur gak pengen ngeter kowe. Ora. Ora. Enak 2 minggu anggenmu.
mau pokok iso kaya ngono iki. Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi nyebur yang beteng. Kamu lu kayak pas ning kene suwit. Ngono apa piye, Mo? Kayak katut gitu. Kowe kayak nyecek-nyecek aku kene mburi ku kok lap-lap ning ngene, Mo. Oh, malah. Tunggu kan digilani to kok. Lah enek wong ngomong ki aja ngomong to. Kok. Oh. Tak lewat. Ya jelek nek ku mampu kok belet to. Padahal bahasa entot. Wah, gilani wong urip iki. Sing ditani sapa? Aku. Dah yo. Nah, nanti Pati Susilo Badar ini dulu pernah main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi? Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. Biasa. Tepuk tangan lu manggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah menjadi pemeran ya. Pemeran utama ya jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak D. Terus sekarang kan udah sepuh. Ya. Akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta gue kemarin itu. Halah, bocah Kediri lah omong gue. Badane. Lu mah nggak tahu. Gue dulu apa barusan kemarin di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak D gitu. Terus gue telepon Pak D, lu di mana? Pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonde-londe. Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Wong iso sampean juga kaya ngono to kan. Terus gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak D. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, sama berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Gue bisa aja semua. Gue semua bisa. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat semuanya. Pak D, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya jajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salintri. Jajal, ayo. Sedih, di posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram mau ini. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawa. Ceritanya ini Ceritanya piye? aku ditinggalin karo Bocah kae. Pacarku rabi. Oleh kancamu. Oleh kancamu meneh wis bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus berarti becek. Ceritanya ini aku becek ya? Berarti terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya kalau nangis loh, ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi anak. Kira-kira aku becek pirang? Alah, 75. 75 ya walah kepancen mantane kok. Terus ini pas aku nyanyi ini salim gak? Iki kapan lek mau nyanyi? Kon nek kok ndake. Aku bingung lagunya. Lagunya apa ya yang sedih? Lagu yang sedih. Apa Mi? Besok tawon.
Dinto ora? Oh, Oh, oh. udah gondongan yang ini piye? Dinto kok gondongan, dinto ki abuh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega mas. Karo ndoprok. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain mas. Yo. Hei. Hei. Suara genasi cek. Suaramu melorok-melorok. Kayak kena titik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Loh. Sakitnya di sini mas. Nanti kan. Di dalam hatiku. Waktu bisa panggil mati nih. Ini lagu kematian. Aing satu contoh kesedihan. Tapi kok we nangis tenanan? We nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar biasa, tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Aku ning kene bayaran pira to, Pak? Ning kene ki lek mek kusbon Jepang itu mata uangnya Iya. Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak brukne ning Pak Dur. Ora dibayar ora masalah. Tenang. Tenang. Lho. Lillahi ta'ala. Lha iku kanca-kanca piye? Ya gratis. Iki kok gratis tapi ijone kalian kok iso latihan dadi aktor. Hei, aktor kagak diparangi debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu jaluk susu. Iya, masih film geblak kancane kok dadak. Wah, rumangsaku. Terus piye gitu? Wah, iso terus piye lho? Ya tanggung jawab sampean lho. Piye ngomong ning gene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jale mangan lho penyataan pinggir kono. Ngendi ae tutup balik kok campur sari. Wis aku bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi sedihan sudah. Ya. Nah, terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, ngajari Pak Dur, ngajari Pak Dur. Jan. Iki tulis sing kitongku
Ki dinane Natal, makane malah wabang apa. Kersane ngasih nggih abang kaya mek anu apa jeneng keluarga Bapak Soleh karo Ibunda. Mbak Wiwin. Ibin sapa sih? Ibuku. Tak kayak gini. Yo.
Satu tembang lagu nggih matur sembah nuwun niku minangkani pamundhutane Pak D Susilo Badar. Aku putune sapa aku wis putih sapa ibu saiki wis ora ana. Langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya apik-apik. Dan iki mau langsung asline lagi Mayangkara tenan iki. Dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? Pop rock. Enek rocke, Brang. Oh iso. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjakku kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerok Hani Ronanda. Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek wong meneng aja brok-brok ya. Lah, su. Ayo. Ayo. Nggih ngerok ya.